Suha sultan ila imam ina imam khusyari wa sultan ila awliya sayyidina syekh bin Qudir al Jilani. Thumma ila jami awliya ilah wa awliya ati sangti ratin abal al khudin afi kudul ratin alim din nisa. Thumma ila jami ahli fil kutub wa nisani wa sari. Jami iman aja zana lal mudasin wa jami masyayikhin wa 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 wasahi sutna hayata makihim ila mamang hadi abdul jalil khofarol Allah tuma amitan fi amdatu ta'ala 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 tabarakal karim lahumul fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Na'am al-ghammu al-madhmumu. Na'am ya bener apa si warubata alumin bidzami. Apa si rubata alumin bidzami. Al-ghammu utawi sedih al-madhmumu kang winodo. Huwa ya al-ghammu al-madhmum iku ayar tama yento sedih sopo insan. Yento sedih sopo insan li fawatil hamdi krono piro-piro pote puji bil waroi klawan waro klawan wirai ka'an nahu koyo-koyo insan iku yuhibu demen sopo insan ayuh mada yento den puji sopo insan bil waroi klawan wirai walaya juzu lansi ora wenang opo ayuhibba yento demen sopo insan demen ayuh mada ing yento den puji sopo insan bi ta'atillahi kelawan ta'at maring Allah fayakunu mongko ono sopo insan iku kotolaba teman-teman muri sopo insan bi ta'atillahi kelawan ta'at maring Allah murih sawaban ing ganjaran min ghairihi saking liyone Allah fa in wajada mongko lamun nemu sapa insan zalika ing mengkono-mengkono ayuhibba fi nafsihi ing dalam awak dhewene insan wajaba mongko si wajib alaihi ngatasi insan apa sing wajib ayu qabilahu yento bandingi sopo insan ing ayuhibba ayuhmada ayuhibba ayuhmada bilkaro hati kelawan sengit warodi lan nolak wa amma karo hatu zamilan anapun utawi sengit den wodo bil maksiati sebab maksiat min haitsu tabi saking dinggon watak utawa saking arah-arahe watak iku falaisa mongko ora ana apa karo hatu dzam ora ana iku bimad mumin winodo utawa den wodo falahu mongko iku tetep kaduwe insan asatru utawi nutupi hadaron krana ngreksa min zalika saking mengkono-mengkono azam wayuta sawaru lan siden rupa akun opo ayakuna yento ono sopo al-abdu ngabet ono iku bihaisu layu hibu kelawan sekirane ora demen sopo ngabet ora demen alhamda ingden puji walakin yakrohu tetapine sengit sopo al-abed azama ing den wodo wa inna mamuraduhu lan angin pestine utawi kang den karepaken al-abad iku ayat rukahu yento ninggal ing sing abad sopo anna sunas ninggal hamdan ing muji wa zaman lan ing den wodo moh ora seneng dipuji tapi ora seneng di wodo fakam min sobirin pirang-pirang utawi wong kang sabar
an ladzatil hamdi saking enake den puji iku layas biru ora bisa sabar sapa sabir ala alami zami ing atase lorone den wada. Tidak sedikit pirang-pirang wong sing sabar seneng dipuji tapi ora sabar ana apa niku wau diwada. Lek ora dipuji ora apa-apa tapi lek diwada niku ora sabar. Idzil hamdu krana te puji iku yat lubu muri apa alhamd alladzata ing ladzat wa adamu ladzati te ora onone ladzat iku layu limu orang lara aken apa adamu ladzat wa amadzamu anapun te den wada iku fa innahu mongko temen sedune azam iku muklimun nglarahaken fa hubbul hamdi mongko te demen puji ala taati ngatasé taat iku talabu sawabin murih ganjaran ala taati ngatasé taat fil hali dalam zaman hal wa amma karohatu zamiana pun te sengit den wada alal maksiati ngatasé maksiat iku fala mahzura mongko ora ana kinaweden iku maujud iku fala mahzura mongko ora ana kinaweden iku maujud bihing dalem ngabet illa amrun kejaba perkara wahidun kang siji wahwate amrun wahid iku ayas hilahu yen to nungkulaken ingman apa gemuhu sedieman apa gemu sedieman bitila innasi sebab uleni ngaline menungso ala dan bihi ngatasi duso neman ngalat tila illahi ngatasi warwe Allah fa inna dhalika mongko setuhune mengkono-mengkono ayas rilahu iku ghayatun nuksoni kato-kato ke kekurangan kekurangan fidini dalam agomo balian bari balik prayugo opo ayakuna yento ono opo remuhu sedieman bitila ilahi sebab berweh Allah anapaniku wau remuhu bitila ilahi wazamuhu lansinopo maidone Gusti Allah lahu maringman iku aksaru lebih akeh. Al-Khamisu utawi sikang kaping limo iku ayak roha yento sengit sopo as-sodik iku ayak roha yento sengit sopo as-sodik az-zama ing den wodo min haitsu inaz-zama saking dinggon setuhune wong kang maido min haitsu inaz-zama saking dinggon to saking arah dinggon sedune wong kang maido iku kod aso teman-teman durakoni sapa azam Allah taala ing Allah taala bihi sebab azam wa hadza taiki ki ayak roha iku minal imani tetap setengah saking iman tetap setengah saking iman wa alamatuhu tai alamate si ayak roha azama iku zam anapa iku ayak roha yento sengit sopo asodik zamahu ing maidone azam zamahu ing maidone azam li ghairihi maring liyone napa niku asodik maring liyane asodik aidon hale malih si aidon hale malih fahadha tawajju'u mongko utawi iki-iki tanpa loro utawi iki-iki tanpa loro iku layu fariqu ora bedakan apa hadza tawajju bainahu ing dalam antarane as-shadiq wa baina ghairihi lan ing dalam antarane liyane as-shadiq bi khilafi tawajju'i berbedani kelawan tanpa loro min jihati tab'i saking arai watak asa disute kang kaping 6 iku ayas turo yento nutupi sopo asodik
nutupi zalika ing mengkono-mengkono zanbun kailayuk sodu supaya kailayuk soda supaya yentora den sejo asopo si asodik bisyarrin telawan Allah iza uri fari kalane den werui opo si zanbuhu dusone asodik wahada utawi iki-iki ayas turo iku waro'a alami zami sakliane lorone den wodo fa'inna zamma mongko setune den wodo iku muklimun nglarakaken min haitsu yasuru saking dinggon weruh apa alqalbu ati weruh binuksonihi kelawan sudone asotik wa khisati hilan asore asotik wa ingkana lan senejan ana apa zam iku mimman tetep setengah saking wong yuk manu kang den napa sentosa aken apa saruhu olone man olone man wakot ya khofulan terkadang wedi sapa sadik saroman ing olone wong ya toli ukang weruh sapa man ngaladan bihi ngatasi dusone asadik bisa babin kelawan sabab minal asbabi kang saking pira-pira sebab falahu mongko iku tetep kadwe asadik ayas turote yento si nutupi sopo asadik nutupi zalika ingsi mengkono-mengkono zanbihi hazaron krono sing reksa minhu saking oloneman asabi utai kang kaping pitu iku mujarod dul hayai mligine wirang fa innahu mongko setune haya iku nau alamin wernone nglarakaken waroa alami zami kang sakliyane lorone denwodo sakang saliyane lorone denwodo wal qasdu utawi den sejo bisa napa niku bisa riklawan Allah iku wahwa utawi si alhaya iku khulukun pakerti karimun kang mulya karimun kang si mulya ayah dusu kang si anyar teko apa khuluk fi awali sibain dalam kawitane sifat bocah fi awali sibain dalam kawitane sifat bocah mahma asroko semongso-mongso mencorong ngalaihi ngatasi asobi apa sing mencorong nurul akli cahayane akal fayastahyi mongko wirang sopo asobi wirang minal qobaihi saking piro-piro olo idha suhidat arikalane dentingali apa qobaih minhu saking asobi wahua utawi alhaya iku wasfun sifat mahmudun kang den puji idhqola krono dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhaya utawi sifat haya iku khairun bagus kuluyo sekabiani khair waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alhaya utawi haya iku su'batun cabang minal imani saking iman waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alhaya'u utawi haya sifat haya iku layak ti ora teko apa haya illa bi khairin kejaba kelawan bagus waqala lan dawuh sinten jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha satune Gusti Allah iku yuhibbu demen sinten Allah alhayya ing sinapa wong kang isinan napa ing alhaya ing wong kang isinan alhayya ing wong kang isinan alhalima kang si aris faladhi mongko te wong yafsuku kang fasek sopo aladhi walayu bali lan ora merduli sopo aladhi ayud hiro ing yentong lahiraken sopo aladhi fisqohu ing faseke aladhi linasi maring nas iku jamaah ngumpulaken sapa alladzi
ngumpulaken nilal fiski maring fasek watahat tukilan bukak olo walwiqo hatilan olone peraupan walwiqo hatilan olone peraupan fakdal hayai ing si sepine wirang fakdal hayai ing sepine wirang fahuwa mongkote alladhi iku asaddu lewih si banget apane halan tingkae amiman ketimbang wong yastatiru kang amrih nutupi sopoman wayastahyilan si wirang sopoman illa anal hayaa angin setune sifat haya atau wirang iku mumtazijun campur apa haya birriya iklawan riya wa mustabihun lan kang dadi serupa bihi kelawan riya istibahan kelawan si serupa aziman kang agung pola kang kidik sapa man wong yatafattonu kang sing ngerti sapa man lahu maring istibah wayad dangilan sing aku sapa kullu murain saben-saben wong kang pameran yen anahu ing temen setuhune anahu setune kullu murain iku mustahyin wong kang wirang iku mustahyin wong kang wirang wa anna sababa tahsinihi lan setuhune sebab ulie bagusakene murain sebab ulie bagusakene murain al ibadati ing pira-pira ibadah huwa ya murain iku huwa ya sebab iku al hayau wirang minan nasi saking nas wa dzalika te mengkono-mengkono wayadai iku kadzibun goro balil hayau balik utawi si wirang iku khuluqun pekerti yan bai sukang sitangi apa khuluq minat tab'i saking watek al karimi kang mulya watahayyaja lan si obah-obah ngakibahu ing dalem sakwise khuluq apa sing obah-obah da'iyatur riya'i kang narik riya wada'iyatul ikhlas wilan kang narik ikhlas wayatasawwaru lan den serupaaken apa ayuh risa yento ikhlas sapa man ma'ahu bareng sartane haya wayatasawwaru lan den serupaaken apa ayura iya yento si pameran sapa man ma'ahu pameran sapa man ma'ahu bareng sartane haya wabayanuhu te pertelane wayuta sawaru iku anar rajula sedune rajul iku yatlubu murih sapa rajul murih min sadiqin saking sanak raket lahu kang kaduwe rajul murih qardun ing si utang wa nafsuhu te awak dhewene sadiq iku latas hu ora loman sapa sadiq bi iqradihi kelawan si ngutangi rajul illa anna huanging setune sadiq iku yastahyi wirang sapa sadiq min raddihi saking nolak rajul min raddi saking nolak rajul wa alimalan ngerti sapa sadiq annahu ing setune rajul iku laura salahu lamun utusan sapa rajul ing sadiq ngalalisani ghairihi ngatase lisane liyane rajul lakana mongko yakti ana sapa sadiq iku layastahyi ora wirang sapa sadiq wala yuqridulan ora ngutangi sapa si sadiq riyaan krana riya wala litola bisawabilan ora krana murih ganjaran lan ora krana muri ganjaran falahu mongko iku tetep kadwe sadiq nginda dalikan dalem nalikane mengkono-mengkono layas tahyi ahwalun utawi piro-piro tingkah ahadu haute salah si jine ahwal iku ayu syafiha yento madep sopo sadiq birodi kelawan nolak asori hikang pertelo walayu bali lan si ora merduli sopo sadiq payun sabu mongko si den bangsa akan sopo sadiq den bangsa akan ilaki latil hayai maring siki dike wirang
Wa hadza utawi iki-iki penggawene sodik, utawi iki-iki penggawene sodik iku fi'luman penggawene wong. Penggawene wong lahaya akang ora ana isin iku maujud lahu kadue man. Fa innal mustahya mongko sedune wong kang wirang, mongko sedune wong kang wirang iku ima ayata allala ana kalane yento gawe alasan sapa mustahyi, gawe alasan sapa muhtayi au yukrido utawa yento ngutangi sapa mustahyi. La fa in ato mongko lamun si aweh sapa sadiq fayuta sawaru mongko den serupaken aden gambaraken lauka desa dik apa salah satu ahwalin telu pira-pira tingkah ahaduha utahe salah siji ne salah satu ahwal iku ayam zaja yen to nyampur sapa sadiq arya a ing riya den campur bil haya iklawan haya bi ayyu hayja bi ayyahija kelawan napa yento obah-obah bi ayyahija yento obah-obah pol haya uwirang payak pamongko si Allah ngindawi dalam sandinge sodik opo aradu nolak payahiju mongko obah-obah opo sing obah-obah khotiru riyai krentege riya wayakululan ngucap sopo opo si khotiru riya yang bagi prayugo apa antuk tia yento aweh sopo siro hata yusnia sehingga ngalem sopo siro jul malaika ingatase siro wayah madakalan sehingga muji sopo rojul ing siro wayan suro lansing gelar sopo rojul ismaka ing jeneng siro bisakho iklawan loman ayan bagi to prayugo pantuk tia yento awe siro hatta laya zumaka sehingga ora maido sopo rojul ing siro walayan sabaka lan napa ora bangsaken walayan sibaka lan ora bangsaken sopo rojul ing siro ilal bukhli maring medit faida akto mongko arikalane awe sopo sodik yo fakut akto mongko teman-teman awe sopo sodik biria iklawan ria wakana lan ono sopal muhariku kango bahakan di ria imaring ria huwayo muharik iku hayajanul hayai hayajanul hayai obah obai wirang asani utesi kang kaping pindo iku ayata azaro yento dadi angel ngalai ngatasi asodik opo arrodu nolak bil hayai sebab wirang wayap kolan tetep binapsihi dalam awak dewene sodik opal buhlu medit fayata azharu mongkosi dati angel opo al iqtau aweh fayahiju mongkosi obah obah opo dail ikhlasi kang narik ikhlas opo si dail ikhlasi kang narik ikhlas wayakululan ngucap opo si dangil ikhlas lahu maring as-sodik inna sodakota setune sodako iku biwahidatin kelawan si tikel siji wal kordolan setune ngutangi iku bisamani asarota kelawan tikel walulas kelawan tikel walulas fafihi mongko iku tetep ing dalam kord ajrun utawi ganjaran ngazimun kang agung wa idkholu sururin utawi napani kuau manjingaken bungah ngalakol bin ingatase ngalakol biso dikit ngatase atine konco raket wadhalika napani kuau utawi si mengkono-mengkono idkholu sururin iku mahmudun den puji indallahin dalam ngersani Allah fatas humong kosil luman apa nafsu nafas bil itoi sebab aweh lidhalika krono aresi mengkono-mengkono lidhalika krono mengkono-mengkono da'il ikhlas fahadha mongkote kiki asoti kiku mukhlisun kang ikhlasaken haya jakang singobah ngobahaken sopa asoha haya jakang singobahaken
opal hayau izin utoh haya ikhlasohu ing ikhlasi asodik asali sutekang kaping teliku alaya kunayen toraono orang ikulau tetap kadwe asodik apa ruhbatu demen ruhbatun demen demen fisawabin dalam ganjaran wala khaufun lan orasi wedi min mazam mati saking winodone rajul winodone rajul wala hubun lan si ora demen limah madati maring pengalame rajul li annahu krono setunge rajul ikulau tola bahulamon murih ing sinapa niku wau ing asodik lamun muri sapa rajul ing sodik mura silatan kelawan kongkonan mura silatan kelawan kongkonan lakana mongko yekti ana sapa asodik iku layuktihi ora awe sapa asodik ing rajul ya fa'atahu mongko awe sapa asodik ing rajul bimahdil hayai sebab murnine isin utawa wirang wawati mahdul haya iku ma barang ya jiduhu kang nemu sopo asodik ingma fi kolbi dalam atine asodik bayane min alamil haya inyatane lorone wirang walaulal haya ulamun orauna utawi haya iku maujud larot dahu mongko yakti nolak sopo asodik ing rajul la walau ja'au lamun teko ing si rajul ing asodik lamun teko ing asodik sapa man wong layastahi kang ora wirang sapa asodik minhu saking man minal ajani bi saking pira-pira wong liya awil aradi uta pira-pira wong kang asor lakana mongko yekti ana sapa asodik iku yaruduhu nolak sapa asodik ing man wa ing kasura senajan akeh opal hamdu puji wa sawabulan ganjaran ing dalem ito fa hadza mongko teiki iki fa hadza mongko teiki iki fa'atahu bimahdil hayai fa'atahu bimahdil hayai iku mujarratul hayai mligine izin utawa wirang wala yakunu lan ora ono apa hadza iki iki afa'atahu bimahdil haya orang iku ila fil qaba'ihi kejoben dalam pira-pira ala kalbukhli kaya medit wa muqarafati dzunubi lan nglakoni pira-pira dosa wal mura'i te wong kang pameran iku yastahyi wirang sapa mura'i minal mubahati saking pira-pira perkara kang mubah aiton halai mali hatta inahu sehingga setune murai ku yura den tingali sapa murai mustajilan halai kang jege fil masyik dalam lumaku bayangu dumongko bali sapa murai ilal huduwi maring lirih-lirih lirih-lirih autohikan utawa si halim guyu bayar diumongko si bali sapa murai ilal ingkibadi maring si meneng maring meneng wayaz'umu wayaz'amu lan sinyono sapa murai ana dalika ing sedune mengkono-mengkono ingkibat iku hayaun wirang wa huwa al ingkibat iku ainur riya ika hanani riya wa qad qila lan teman-teman den ucapaken apa inna ba'dul hayai sedune setengah haya iku dhafun apes wa huwa qil iku sahihun sahih wal muradu te kang den karepaken bi kelawan ba'dil haya iku al haya u isin mimma saking barang lain sakang ora ana poma iku bi qabihin kang ala kal haya kaya isin min wa'dhin nasi saking mituturin nas wa imamatin nasilan dadi imamin nas fi sholatin dalam sholat wa huwa te al haya fisi biyani dalam anapa piro-piro bocah wanisa ilan piro-piro wong wadon iku mahmudun den puji wafil uqola ilan iku utawi haya ing dalam piro-piro wong kang duwe akal utawi haya ing dalam piro-piro kang duwe ni akal iku gheru mahmudin ora den puji wakot tusahidulan terkadang ningali sopo siro ningali maksiatan ing maksiat min saikhin saking saikh fatastahi mongko wirang sopo siro
min saibatihi mergo saking uwane Syekh. Antung kira izin antung kira yen to ngingkari sira ngalehi ngatasé Syekh. Li anna min ijlalillahi krana sedune iku tetep setengah saking ngagungakene Gusti Allah apa ijlalu dzi saibati ngagungaken ngagungaken wong kang duweni uwan ngagungaken wong kang duweni uwan al muslimi kang si muslim wa hadzal haya utaiki kiwirang iku hasanun bagus wa asanu ta kang seluwih bagus minhu napa ketimbang hadzal haya iku ayas tahya yento wirang sapa sira wirang minallahi saking Gusti Allah. Fala tudayyi'u mongko raniak-niaken sapa sira al amra ing perintah bil ma'rufi kelawan kebagusan. Fal qawiyyu mongko te wong kang kuat iku yuk siru milih sapa qawi al haya'a ing wirang minallahi saking Gusti Allah ngalal haya'i ngereaken ing atase wirang minan nasi saking nas. Wadhaifu desi wong kang apes iku kot layak diru terkadang ora kuwasa sapa dhaif ora kuwasa ngalahi ngatasé yuk sirul haya minallah fa hadhihi mongko te ikilah al jumlatul madzkurah ya yo hadhihi iku al asbabu pira-pira sebab alatiya jusu kang wenang apa asbab li ajliha krana are asbab apa satrul qabaihi nutupi pira-pira Allah wa dzunubilan si pira-pira dosa asaminute kang kaping 8 iku ayya khofa yen to wedi sapa asadik wedi min zuhuri dzanbi saking pertelane utawa nampake dosane asadik ayas tajri'a ing yen to kendel ayas tajri'a ing yen to kendel ngalahi ngatasé dzanbihi sapa ghairuhu liyane asadik sapa ghairu liyane asadik wayak tadilan manut wayak tadilan si manut sapa wayak tadilan manut sapa ghair bi kelawan asadik wa hadil illatu taikilah ngilat al wahidatu kang siji fakot hale bloko ya yo hadil ngilat iku al jariatu kang lumaku bidhari tongati dalam nglahirakan tongat wa huwa te hadil ngilat iku al qudwatu denut wa yuhtasulan den tentuaken apa zalika mengkono-mengkono al qudwah bila imati kelawan pira-pira imam au bimanto kelawan wong yukta dakang denut sapa si biman wa bi hadzal illatilan kelawan ikilang ilat yan bagi prayuga aidon halimali apa ayuh yayen to nyamaraken sapa sing nyamaraken al asi wong kang buraka aidon halimali nyamarno maksiat tau ing maksiate al asi den samarno min ahli saking ahline al asi wa waladilan anake al-asi li'annahum krono setune ahlahu wa waladahu iku yata'allamuna tanpa piwulang untuk belajar sepahlu wa waladu minhu saking al-asi fafi satri dhunubi mongko iku tetap ing dalam nutupi piro-piro dosa hadhil a'zaru utawi ikilah piro-piro ngudur asamania tukang walu walai salan orang iku bidhari to'ati tetap ing dalam ngelahirakan tongat apa ngudrun ngudur ila hadal udhro kejobo iki ngudur al-wahidah kang siji wamah mako sudalan sembong-sembong sone joso peman bisatril maksiati kelawan nutupi maksiat apa ayu khayyila yento bayang-bayangaken sapa man ilan nasi maring nas anau setune man iku wariun wong kang wirai iku wariun wong kang wirai karena mongkono sapa man iku mura iyan kang pameran kama kaya barang iza koso dari kalane nejo sapa man dalika ing mengkono mengkono ayu khayyila bidari taati kelawan lahira kentongat paing kulta mongko lamun ngucap sira fahalya juzu mongko poto wenang lil abdika deng abad apa ayu hibayen tosi demen sopo abad demen hamdan nasi ing mujine nas lahu maring abad bisolahi muji bisolahi kelawan bagus wahubbahum lansi demene nas iyahu ing abad bisa babi kelawan sebab solah wakudokolalan temen-temen ngucap sopo
matur sapa rajulun rajuli nabi maring jeng nabi sallallahu alaihi wasallam dulani mugi nuduhaken Tuhan ing ingsun ngalamai ngatasé barang yuhibuni kang demen ing ingsun sinten Allahu Gusti Allah alaihi ngatasé ma wa yuhibuni lan demen ing ingsun sapa nasunas qola dawu sinten jeng nabi izhad tapausira fit dunya ing dalam dunya yuhibaka mongko demen ing sira demen ing sira mongko demen ing sira sapa Allah Gusti Allah wan biz lan aweo sira wan biz lan aweo sira ilahi maring nas hadal khutama ing iki bondo dunya ing iki bondo dunya yuhibuka mongko si demen sapa nas ing sira panakulu mongko ngucap ingsun hubuka utai demen siro lihu bin nasi maring demenen nas laka maring siro iku kot yakunu terkadang ono opo iku kot yakunu terkadang ono si hub ono iku mubahan den wenangaken iku kot yakunu terkadang ono opo hubuka iku mubahan bak kot yakunu lan terkadang ono opo hubuka lihut binas iku mahmudan den puji wa kot yakunu lan terkadang ono opo hubuka lihut binas iku mazmuman winodo lafal mahmudu mongko tekang den puji iku ayu hibba yen antu hibba yen tosi demen siro zalika ing mengkono-mengkono hubuka lihut binas li ta'rifa supaya weruh sira bi kelawan hubbi kali hubbin nas hubballahi ing demene Gusti Allah laka maring sira fa innahu ta'ala mongko setune Allah taala iku iza ahabbari kalane demen sinten Allah abdan ing abad habbabahu mongko demenaken sinten Allah ing abad fi qulubi ibadihi ing dalam pira-pira atine pira-pira kawulane Allah wal mazmumu taikang den wodo iku antu hibayen to demen siro hubbahum ing demenen nas wa hamdahum lan ing sinopon iku mujinen nas ngala haji kai ngatasi haji siro wa ghozwi kalan perangan siro wa sholati kalan sholat siro wa ala to'atin lan ing atasi to'at yu'inuha wa ala to'atin bi'ainiha klan sikahanane to'at lafa inna zalika mongko setune mengkono mengkono antu hibba hubbahum wa hamdahum iku tolabu iwadin murih liru ngala to'ati lai ngatasi to'at waring Allah ajilin kang gege opo ngiwat ajilin kang gege opo iwat siwa sawa bilahi kang saliane ganjarani Gusti Allah wal mubahu tekang den wenangaken iku antu hibba yento demen siro ayu hibu kayen to demen sapa nas ing sira demen li sifatin krana si pira-pira sifat mahmudatin kang den puji sifat taat kang saliyane pira-pira taat al mahmudati kang den puji al muayyanati kang den tulungi fa hubu ka mongko te demene sira zalika ing mengkono-mengkono ayu hibu ka iku ka hubika kaya demene sira al mala ing bondo li anna milkal qulubi krana setune miliki pira-pira ati iku wasilatun lantaran ilal aghrodi maring pira-pira sejo kamilkil amwali kaya miliki pira-pira bondo fala farqo mongko ora ana beda iku maujud bainahuma ing dalem antarane menapa niku milkal qulub lan milkal amwal bayanu tarki taati ai hadza bab mertelakan ninggal piro-piro to'at oleh ninggal to'at khaufan krono wedi minariya isaking ria wadukhulil afatilan manjinge piro-piro poncoboyo moh to'at mergo wedi ria mbok pamer utawa kelebon poncoboyone napa ria ilamu rio siro anaminan nasi setune ikut tetap setengah saking nas man utawi wong yatruku kang sininggal sapa man al amala ing amal khaufan krana wetilah aku ora melu warung burung nyung ukur pamer tok min ayakuna saking yen tono sapa man ana iku mura iyan kang pameran bihi kelawan ngamal wa zalika te mengkono-mengkono man yatruku al amala iku ghalatun luput salah besar wedi pamer
wa muwafaqatun lan sinocoki li syaitani maring setan. Balil haqqu balik utai kang hak bimain dalam barang siyatruku kang ninggal sopoman ingma minal a'mali saking piro-piro amal. Wamalan barang layatruku kang ora sininggal sopoman ingma nikhaufil afati krono wedi piro-piro poncoboyo. Iku ma barang nadzkuru kang wis nutur sapa ingsun ingma. Wa huwa tema iku ana taati setune pira-pira taat iku tan kosimu kebagi apa taat ila napa? Ila? Ila ma maring barang terus kepusek. La ladzata kang ora ono ladzat iku maujud. Ilama maring barang lala zata kang ora ono ladzat iku maujud fi aini dalam kahanane ma ka salati kaya salat wa saumilan puasa wal hajilan haji wal ghazwilan perangan fa inahuma fa inaha mongko setune salat saum haji ghazwi iku muko satun napa niku pira-pira nyangga abot iku muko satun pira-pira kang nyangga abot. Wa mujahadatun lan nemen-nemeni inama tasiru angin pestine dadi apa sholat dadi iku lazizatan enak. Lazizatan enak min haisu inna saking dinggon utawa arah-arah setune sinapa sholat saum iku tusilu nekaaken apa sholat ila akhirihi ila hamdin nasi maring mujinin nas. Wa hamdun nasi utawi mujinin nas iku lazizun kang enak. Wadali kau teh mengkono mengkono hamdun nas ikung indah tila inasi in dalam nalika ilie ningali nenas ngalih ngatas eman. Wa ilamalan maring barang wa kang utai maiku lazizun kang enak. Wa wa teh maiku aksaru lebih akeh iku aksaru ma lebih akeh akeh barang layuk tasoru kang ora den ringkes opo ma ngalal badan ingatas badan. Baliata alaku balik hubungan opo ma bil kholki kelawan makhluk. Contoh nekal khilafati kaya dadi ratu kal khilafati kaya dadi ratu wal qadha ilan dadi qadi wal wilayati lan pira-pira pemerintahan wal wilayati lan pira-pira pemerintahan wal hasbati lan gawe krana Allah wal hasbati lan gawe krana Allah wa imamati salat lan dadi imame salat bangga wa tadzkiri lan ngelingaken wa tadris lan mulang wa infaqil malilan nginfakaken bondo wa infaqil malilan nginfakaken bondo ngalal kholqi ngatasi makhluk wa ghairi dalikalan liyane mengkono-mengkono khilafah ila akhirihi mimanyatane barang ta'zumu kang agung apa al-afatu ponco boyo fi dalem ma li ta'aluki krono hubungan ima bil kholqi kelawan makhluk walimalan krono barang fi kang tetep ing dalem sinopo nikuwau mahuwa lazizun bayane minal ladzati nyatane ladzat. Al-qismu tawi bagian al-awalu kang awal iku ato-ato pira-pira taat. Al-lazimatu kang netepi lil badani maring badan. Alati lata ta'alaku kang si ora hubungan apa taat bil ghairi kelawan wong liya. Wala ladzata lan ora ono ladzat iku maujud fi aini hain dalam kahanane taat. Kasaumi kaya kasaumi kaya puasa. Wa sholatilan sholat wal hajilan haji fa khotoratu riya'i mongkote piro-piro krentek riya mongkote piro-piro krentek riya fiha inggalem to'at iku salasun ono telu iku salasun ono telu. Shadaqallahul 'adzim. Al-Fatihah.